Hadirin hadirat para rawuh sedaya jamaah munfarijah mugi pengaosan kitab At-Tahliyah kang sanget dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula lan panjenengan sedaya tetep dipun paringi istiqomah kali Allah Subhanahu wa taala saged netepi rawuh ini acara munfarijahan. Mugi-mugi mawon rawuh kula kali panjenengan sedaya niki dadi tandane rahmati Allah Subhanahu wa taala, dadi tandane ridhani Allah Subhanahu wa taala. Saengga napa mawon ingkang dipun paringaken kali pangeran dados peparing ingkang barokah lan manfaat. Allahumma amin. Wonten kesupen matur nuwun sanget dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi mawon sedaya ingkang rawuh khususipun umume nggih sedaya penduduk Terong Gosong sak anak putune, sak keluargane, sak mbah-mbahe kabeh kebuku dados tiang-tiang ingkang pikantuk cintane Kanjeng Nabi, dipun syafaati Kanjeng Nabi donyane ngantos akhirate. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa adalaina min barakatihi fid dharaini amin. Niki mlebu paragraf kedua bab pertama. Mbuh kapan marine karo. Sementing ngaji. Nek kapan pun dibagas bahwa tujuan dari pendidikan Islam itu tidak terlepas dari tujuan utama membentuk ketaatan. Kepada siapa? Pertama kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua taat kepada Allah yang diwujudkan dengan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ketiga taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diwujudkan dengan taat kepada ulil amr. Itulah kenapa konsep pendidikan yang dimunculkan di dalam pendidikan Islam mengacu kepada tiga konsep besar. Karena taat itu mengandung tiga komponen. Taat kepada input, taat kepada proses, dan taat kepada hasil atau output. Jadi taatnya itu tidak dengan, taat dengan bukan, tapi taat kepada. Nah, kepada itu istilahnya apapun yang masuk ke situ itu dianggap sebagai bahan ajar. Taat kepada input artinya orang itu dibiasakan untuk melihat semua hal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah modal untuk hidup. Baik untuk hidup di dunia maupun hidup di akhirat. Modal. Karena bahasanya bukan sekedar hibah tapi modal, maka ada tanggung jawab yang melekat. Ada tanggung jawab yang melekat. Orang yang taat kepada input disebut sebagai qanaah, dan intisari qanaah itu tidak hanya sekedar menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi juga sekaligus belajar bertanggung jawab dengan pemberian itu. Nek hibah sak karep pati kekno wong, pati pangan dhewe, pati jiarne ndak urusan. Wong wewean. Tapi nek jenenge modal, ada konsekuensi. Artinya apa? Semakin banyak modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, semakin baik modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, konsekuensinya, tanggung jawabnya juga semakin besar. Logis. Maka orang-orang yang arifin, tingkatan orang-orang yang tidak gagal melihat dirinya sendiri, itu selalu waspada dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya yang diwaspadai itu bukan seberapa banyak, tapi seberapa mampu.
dia mempertanggungjawabkan pemberian itu. Jadi saya dulu mengibaratkan sedina awakmu iso ngentekne 20.000. Gawe kebutuhanmu wis notok 20.000. Dadak moro-moro disangoni 50. Mesti bingung iki sing 30 tak apane. Kenapa? Karena menganggap 50 ini modal. Sama halnya dengan konsep seperti ini, kita terbiasa memutar uang 10 juta. Karena terbiasa, maka ketika kita ini diberi modal 10 juta, kita enjoy. Isone sakmono. Tapi begitu diberi 50 juta, kalang kabut. Iki terus sing 40 tak apane mau aku ra iso kok. Mungkin iku lak kangkung dibandani 50 iki terus kangkung dia sing tak tebas. Bingung. Semakin banyak yang diberikan, semakin waspada. Ini ciri-ciri orang qanaah. Makanya orang qanaah itu ndak ada unsur-unsur serakah, lompok-lompok itu ndak ada. Karena yang dipikirkan oleh orang qanaah itu penerimaan atas sesuatu yang mampu dia pertanggungjawabkan. Qanaah. Maka konsep pertama terkait pendidikan itu bukan seberapa banyak ilmu yang kita bisa masukkan kepada anak didik, tapi seberapa mampu mereka akan bertanggung jawab dengan sebanyak ilmu yang mereka serap. Nek iso ngene, kok akibatnya ngene. Ini dipahamkan. Ora kok jarno. Musik cilik kok ini excuse seperti ini sangat berbahaya sekali. Sangat berbahaya. Itulah kenapa terus kemudian yang pertama kali ditancapkan kepada anak didik itu bukan ilmunya tapi adabnya. Mlebu omah ngene le, metu omah ngene. Kenapa? Karena ini adalah konsep tanggung jawab. Ketika dia mampu untuk beradab masuk ke dalam rumahnya sendiri, apalagi ketika dia akan masuk ke dalam rumahnya orang lain. Nek kula misalnya nonton anak kula gelem salam mlebu omah, gelem salam metu teko omah, mari ngono kate mendayo, tak culne. Soalnya apa? Konsep itu sudah berjalan secara alami, konsep bertanggung jawab kepada sosial. Ini dulu. Hanya yang di sini wayasiru khurral iradati qawiyal azmi muhadzaban nafsi hasanal khuluqi muhibban lil haqqi wal haqiqah shadiqul khidmah salimat dhimmah adalah konsep qanaah. Konsep qanaah. Gitu. Jadi khurral irada tidak sempit di dalam berpikir. Qawiyal azmi punya keinginan yang kuat untuk menjalani muhadzaban nafsi, tidak punya konsep-konsep buruk pada dirinya sendiri, hasanal khuluqi, orang yang melakukan segala hal selalu mengutamakan manfaat, hasanal khuluq. Ini maknanya ini kuentek. Hasanal khuluq itu bukan hanya terkait dengan bagus dan tidak, tapi hasanal khuluq itu adalah tentang manfaat. Makanya ini bukan soal baik dan buruk. Wong sing gapleki turu hasanal khuluq. Soalnya apa? Manfaatnya gede. Ora sida gapleki dene turu. Mosok ana wong gapleki. Ya jenenge wong turu iso gapleki, ndak ada. Makanya kita ini melihat dari konsep manfaat. Lah ini ono wong pinter kok turu ae, ya konsepnya kebalik. Takekno. Soalnya nek melek manfaat. Hasanal khuluq. Jadi jangan dianggap terus kalau dia turu terus kemudian itu dianggap sebagai baik, ketika dia meniru turu terus sama-sama baik. Boten. Ada beda konteks yang akan dilihat. Turune kok manfaatnya gede soalnya nek melek gablek. Turu ini gak manfaat. Soalnya apa? Nek melek tambah api. Arek iki manfaatnya gede. Kan nek turumu nggarakno ganjaran timbang melekmu turu. Melek ngrasani wis nglendango lah, wis nglendango wis aman ganjaran tok sak glendangan iki diganjar karo pangeran. Sak karu-karuan isan. Wis ngowat-ngowatno le wiritan tambah grawa mengimami ngaliyo wis ngaliyo nglendango metu kok masjid diganjar soalnya apa? Antine gak sida
Ngremeng. Sembayang makmum tambah kakean reken, oh iki koyo salah iki takbire kaya aja makmum wis sembayang dhewe. Sembayang dhewe, hasanal khuluq. Lah orang itu akan mengukur hasanal khuluqnya masing-masing. Lah pokok turu aja. Aku nek melek gawap lek ya kowe. Ngono ae sing tak tandangi gak genah iki tulisan. Terus ya sing ngono tak cegah. Tak cegah. Ani muhibban lil haqi wal haqiqah. Maksudnya orang-orang seperti ini ketika menerima input dari Allah Subhanahu wa taala itu muhibban lil haqi wal haqiqah. Bisa membedakan antara mana yang ideal dan mana yang realita. Orang terus hidup dalam khayalan. Kok misale lah ya gak tunung wong kok misale urip kok misale aku ketua PCNU terus kate lapo lu nggothok tok kono ambek ngene rek sayangi awak mau ketua LTN dan yo ketua PCNU terus kate lapo terus kate lapo dong iku tak matuk ngono lho. Makane muhibban lil haqi wal haqiqah, orang yang bisa melihat mana realita dan mana yang ideal ini menikmati hidup. Sakjane aku ya kepawingin kaya Imam Ghazali tapi aku goblok ya. Nah terus ya apa menikmati goblok wis dadi murid sing sambung karo Imam Ghazali wis beres ya. Muhibban lil haqi wal haqiqah, tidak kehilangan cintanya kepada guru, tidak kehilangan cintanya kepada ulama, tidak kehilangan obsesinya terhadap ulama, tapi obsesinya itu diwujudkan dengan cara melihat realita yang lebih baik. Iso ku sakmene wis dadi murid wis murid melu ngaji wis ngosowen aku nyawang yai wis koyok yai pisan. Tapi yo sak iku tok ngono. Wis nirokno ngajine yai bismillah tok ngono wis koyok yo aku. Lho, kebanggaan yang muncul muhibban lil haqqi wal haqiqah. Ora kok kemrungsung, aku kok gak iso koyok iku. Wah, akhire sumpek sesek mengi selesai dah. Jantungan krungu titik kene kok siak kene munggah panggung dodo siak-siak kok sing payu kuno tok aku ora payu padha yo ngajine padha-padha lho ya ora padha. Muhibban lil haqqi wal haqiqah, orang yang hasanal khuluq karena orientasinya adalah manfaat tidak akan tergiur untuk mengejar manfaat yang diberikan oleh Allah kepada orang lain karena dia tahu jalur manfaatnya sendiri. Aku iso nek manfaati nek nyekel sapu terus mari ngono nanggone lori masjid PC sapune kabeh nganti kono soalnya aku kuat. Ora enek sing bayari urusan sapa gak melok bayari kok ngecaci wis meneng wae sing penting aku iki tak manfaat dhisik. Bahasa manfaat ini loh yang terus kemudian memunculkan shadiqul khidmah, kontribusi. Aku ini bisa berperan di mana? Wis kek ono gontok. Tak ndadi aku. Tak ndadi, cekeli sapu ndadi, cekeli kitab ndadi. Cekeli kamera ndadi. Pak Ismailian tak kena. Kamu ndawati tutuk ndi-ndi, clek meneng ambek nyawa. Kok yo betah ngono lho. Kok yo betah ngono. Aku ngono wis jelas ndak betah, belas ndak betah. Shadiqul khidmah. Jadi napa nggih? Selalu mengejar kontribusi. Selalu mengejar kontribusi. Ini sebenarnya penjelas dari muhibban lil haqqi wal haqiqah. Karena orang ini mencintai realita, maka dia menjadi apa adanya. Iso kuiki. Nah, ini manfaatku teko kene. Nek ono kesempatan masuk ke dalam manfaat itu, tandangi. Masalah ono bayaran gak urusan mburi. Tato gremeng kok nang mburi, tapi manfaatnya sudah berjalan, wis dadi ganjaran pisan, wis dadi jariah. Nyapa ya meneng-meneng tak saponi latare pecik sakmene jembare. Boyok pelawor wis kari wis mari bro malaikate wis ngali pisan. Oleh gremeng-gremeng wis gak kecatet pisan. Oh. Ini ya wis endeng tok lakonono, masih mbongkote gremeng. Timbangane gremeng tok gak nglakoni. Wah, iki kok tadi pengurus PC terus lapo kok maling ini durung sapa sing kate ngangkat sampean. Gak ono, wong gurung-gurung wis ngersula kok. Gus, mbok kula niki sampean wae ngeten-ngeten lho.
Cek kula niki saged anuten PC ngene. Oh, tak wehi. Tak wehi. Soale gak takok mungkin oleh nopo. Nek akhir mungkin oleh nopo, sekali apa-apa wis ngono. Sekali apa-apa. Tes-tesan niku enak nol. Sampeyan melok aku gak oleh apa-apa. Oleh dulur wis ngono tok wis. Oleh dulur. Masalah kok ana sing kena didom, boleh duren, boleh apa. Iku bonus. Ngono. Bonuse seduluran. Shadiqul khidmah. Nah, orang-orang yang berkontribusi ini pasti berusaha untuk membawa dirinya terlepas dari tanggungan-tanggungan kepada sesama. Salimat dhimmah. Salimat dhimmah itu ada dua. Berusaha melepaskan dirinya dari menjadi tanggungan sesama. Gak ngerepoti wong. Gak ngerepoti wong. Salimat dhimmah. Orang yang selalu berusaha untuk mandiri. Salimat dhimmah. Salimat dhimmah. Yang kedua, salimat dhimmah itu tidak menjadi sumber beban orang lain. Nek gak ngerepotin niku lak durung. Nek iki wis dadi anak ya nek iso belajar ngestokno wong tuane, gak ngerepoti. Dadi murid ya nek iso ngestokno gurune, gak ngerepoti. Bahasa gak ngerepoti niki awange. Kadung wong niku kemerengseng karo ilmu, masalah gurune niku koyo dioyok-oyok kon mulang ae dipleter, eksploitasi guru. Gak krasa. Gak krasa. Wong sakniki niku gak krasa ketika ada guru memberikan pelajaran kepada murid di luar porsinya dikecam wong akeh. Guru mengeksploitasi murid. Tapi saiki gak ono wong krasa, wali murid iku mengeksploitasi guru. Opo rek tak sekolah nang kono anakku ya pancet goblok kae iku gak krana gurune yuk. Iku gen. Ya berarti teko omahku wis nggawa gen. Goblok kok iso gurune sing dilokno iku lho. Masa mbayar larang ya apa ya gak iso dandani utuk ta lah. So anakku tak sekolah nang kono. Alah padha wae wingi tak ono ngene ya gak iso anjene sakmono ngono lho. Iki iki sing gak muhiban lil haqi wal haqiqah iku. Dikirane terus nek anak didelek kono kok terus pintere kaya arek-arek ndok kono mboten. Malah anak tambah minder krana kancane pinter-pinter dhek dipaksa ndok kono mulai tambah sesek, akhirnya kecenderungane untuk menutup diri. Sing garakno sapa? Ya wong tuane gak muhibban lil haqqi wal haqiqah. Gak kuwat anakku ndok kono. Terus ya dipindah sing level ini sore. Wong barokah ilmu gak tergantung teko panggonan, tapi teko kelakuane dadi murid. Berapa banyak orang yang diangkat derajatnya oleh Allah masuk sekolah ya cek-cek. Iswali iya ngono, berapa banyak orang yang didelep-delepno nasib karo pangeran padahal ben sekolah kaya yo. Soale napa? Sing ngecek-ngecek niki muhibban lil haqqi wal haqiqah, menyesuaikan kemampuan dirinya agar tidak menjadi sumber kerepotan orang lain. Guru ki ngelu lho ngrasakno murid sing telu diulang gampang sing siji niku ngene. Allahu Akbar. Iki terus oleh ku ngomong nang wong tuane ya apa? Sesek terus gurune malian. Ini eksploitasi. Wong tua sing gak ngerti, gak paham ciri-cirine anake niku nyengsarakno wong akeh. Nyengsarakno wong akeh. Makane gak iso terus shadiqul khidmah. Rupane apa? Ya wis rumangsane wis iso mbayar rodok larang terus gurune niku dipaksa iso minterno anake. Padahal anake sing ndeng-ndeng ser. Salimat dhimmah, gak iso dikongkon jaga manfaat. Dalam artian kemanapun dia pergi akan menjadi beban bagi orang lain. Kalau ngomong beban itu gak mesti gak nyekel duit. Justru kadang-kadang sing akeh duit ini malah beban karo wong akeh. Rumangsane kabeh kena dituku nganggo duit. Anake di sekolahno duit, anake di pondokno duit. Yai niki nek saged ngeten lho kok yai diatur iki. Ngoten. Niki kula bangunaken asrama tapi nek saged anak kula mangke ngeten lho. Gak salimat dhimmah. Gak salimat dhimmah. Lah kalau sudah salimat dhimmah, orang yang sudah terbiasa untuk tidak menjadi sumber beban orang lain baru masuk ke tingkatan proses. Nah ini wis arek ini sudah terjaga. Person ini sudah sangat terjaga sekali. Diculno kokon proses model apa meskipun nanti di dalam prosesnya nibonangi, aman.
berhasil iku ya gak dadi sumber repote wong liya, malah dadi tambah-tambahi manfaat karo wong liya. Gak berhasil iku ya gak ngarakno tambahi beban kanggo wong liya. Soalnya dia bisa membaca dirinya sendiri. Gak iso nggarap, gak disalahno gurune, salahno awake dhewe anjene awak goblok endah. Sik kurang mempeng oleh ku belajar. Moro maneh nang gurune. Kula baleni malih. Beres. Ane arek biyen santri biyen gak munggah ya gak ngersono. Ono sing gak munggah ping 3 ping 4 ya sawante nyatane saiki ya dadi kiai. Ayo sapa sing ngro background biyen mesti gak percaya nek wong iku iso dadi kiai. Nyatane dadi yo akeh sing percaya, yo akeh wong sing titip karo dhek. Nek aku tok sing gak percaya. Aku tok sing gak percaya. Soale ro prosese. Mbok oleh nibonangi gak karu-karuan, tapi begitu dia melakukan itu dia kembali kepada makom qanaah tadi, salimat dimma. Sing jeblok iku aku, duduk guruku. Moro maneh kula coba malih ya, coba maneh sret, geblak maneh, delosor maneh, goling maneh, coba maneh. Makanya konsep pertama di dalam proses itu adalah mudawiman alal amal. Mudawiman alal amal, kontinuitas. Ora kok milih terus gak, disumpet belok milih rono, disumpet belok milih rono, disumpet belok milih rono. Air tidak akan pernah kehabisan cara untuk mengalir. Nah, niki konsep yai tak tirokno saiki, cek gak darani apa quoteku dhewe ngulang ngarang kata mutiara dhewe. Ini guru kula sing ngomong, air tidak pernah kehabisan cara untuk mengalir. Gak iso mrono ya mrene, gak iso mrene ya mrene, gak iso mrene. Mlebu, metu nduk kono. Ini mudawiman alal amal, trial and trial. Error wis biasa. Error itu wis biasa. Coba maneh. Lah ini proses. Makanya taat yang kedua itu adalah taat kepada proses, menjalani proses. Nah, dianggap sebagai perjalanan proses ketika orang itu sudah mulai mudawiman alal amal, kontinuitas dalam mengejar sesuatu. Nah, tapi di dalam kontinuitas ini muqtadan alal nizam wat tartibi, selalu meletakkan diri di dalam koridor yang tepat, koridor urut, koridor runtut. Koridor urut, koridor runtut. Orang yang sudah terbiasa dengan muqtadan ala nizami wa tartibi, kembali kepada konsep salimah dhimmah, gak nglarani wong. Oleh nomor telu ya nomor telu, gak nyerobot nomor siji. Niki konsep. Dadi anak nomor telu ya nomor telu, nomor 5 ya nomor 5, gak terus macak barep. Dulure tikilane kabeh. Lah kakek ini hari ini. Wis aku ae lho, lah apa? Sopo ngono lho. Sopo? Ndak ada konsep itu di dalam Islam. Islam itu muqtadan ala nizami wa tartibi. Dhuwur-dhuwurku gaplek-gaplek kabeh. Yo gak apa-apa. Tapi njen ambek pangeran ditelenduk kuno hari ini. Cek apa ini mata pelajaran. Mata pelajaran muqtadan alat nizami wat tartibi. Sembayang padha, wudu dhisik. Makane sing ditata wudune dhisik. Sadurunge wudu klambi kudu resik, makane dipastikan klambine resik dhisik. Awake dipastikan resik dhisik, baru wudu, mlebu nang jero masjid. Mari ngono nglakoni sembayang. Tertib maneh. Setiap konsep ini melalui tertibnya masing-masing. Wudu ya tertib, sembayang ya tertib. Tapi mari wudu terus sembayang, iki jenenge nizam. Iki jenenge nizam. Jadi proses berurutan, setiap kali selesai tertib akan muncul tertib yang baru, niki jenenge an-nizam. Tapi nizame dhisik kudu ro. Ora kok tartibe dhisik. Soalnya sekarang ini banyak orang yang terjebak di dalam konsep tertib tapi lupa dengan konsep nizam. Tertib maksudnya apa? Saya sudah belajar bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, bab 5, bab 6, bab 7. Tapi konsep nizam lupa. Dulu saya cuma diajar yai sampai konsep 3. Berarti pinter aku timbangan yai. Lah kakekmu.
Nizamnya gak digawe. Ini loh yang gak dipakai. Dia lebih dulu menjadi orang pintar ketimbang kita. Makanya ada penghargaan. Kalau misalnya suatu saat kita lebih baik daripada beliau-beliau, ya sak pantes sih, dunia berkembang ya. Biyen gak ono HP, biyen gak ono TV, biyen gak ono internet, lah saiki ono Nah saiki nek sampean terus sembarang kali guru sampean gak ora berarti sampean lebih pintar. Ndak, karena kita hidup di zaman yang berbeda. Hargai perbedaan zaman. Nizam. Sing sepuh ya diperlakukan sebagai yang sepuh, sing nom ya diperlakukan sebagai yang nom. Nizam. Tapi konsep dirinya sendiri tertib dadi wong. Tetap mengejar cita-cita, punya keinginan, punya ketentuan-ketentuan, punya prinsip-prinsip, tertib. Tapi ketika mulai nyawang sing tuwek karo nyawang sing enom, nizam yang dipakai. Nah, makanya kenapa lembaga yang didirikan oleh Syekh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu adalah An-Nizamiyah. Nizam se sawang sinawang. Aku wis nggih klambi suci ta durung, awakku wis suci ta durung, baru aku wis wudu ta durung, baru aku wis nggawa perkara sing suci gawe sembahyang durung, baru Allahu Akbar. Nah saiki ndak, sing penting Allahu Akbar lah kakek nang dalan. Tertib, tapi ndak nizam. Nang sepur ngadeg sembayang, nang tengah napa jenenge bordes ganggu wong liwat. Konsepnya sudah kembali ke awal lagi, sudah salah. Nek wis konsep yang pertama konaannya terlewat, maka proses ini ya disirek. Wong syarat tidak terpenuhi kok. Sampean mudawi man anal amal itu yang dihitung adalah satu, khurul iradaka, oke. Qawiyal azmika, oke. Muadzaban nafsika, Hasanal khuluqi, muhiban lil haqi wal haqiqah, kalimat 5 ora kasito. Ulangi, repeat dari awal lagi. Nah yang dilihat itu diri sendiri dalam pendidikan itu. Aku wis khurul iradah durung. Maksudnya khurul iradah utakku gak kakek nyawang kono, gak kakek nyawang kono, sing tak sawang awakku dhewe selesai. Wis. Makanya konsep fokus ini diletakkan di depan. Ini wajahtu wajihan dari fathul samawati. Wis selesai wis. Khurul iradah. Kula tok Gusti, kula tok pun. Kula tok. Wis, baru qawiyal azmi. Krengkal-krengkal mulai mlaku. Temeni syarat muadzaban nafsi. Masuk hasanal khuluqi. Ono manfaate gak wonten. Oke, muhibban lil haqi wal haqiqah. Iso mbedakno khayalan ambek kenyataan gak saged. Oke, sadiqul khidmah. Ono kontribusine tak gak wonten. Oke, salimah dimang ngrusui wong gak. Konsep terakhir mesti niki. Ngrusui wong gak. Nggih, buyar. Buyar wis. Dis nol maneh. Sembayange diterima. Tapi mboten enten napa-napane, nol. Soalnya dianggap lala undi. Masya mudawi man alal amal, tapi nek melanggar muqtadan ala nizami wa tartibi, repeat. Tekok ngarep maneh. Wis kaya wong ketembak ciu, wis baleni maneh. Serut ngoten. Ini ki konsep. Ini kula ngarani sing ngarang kitab niki wong jenius asli. Ditoto dian. Muqtadan ala nizami wa tartibi. Fi jami'i aqwalihi, omongane dhisik. Wong toto niku ketok tekok sing diomongno. Ketok tekok sing diomongno. Nek mencolot-mencolot berarti ya perbuatane ya padha ya. Soalnya napa? Wong niku nek ngomongi mencolot-mencolot berarti uteke ya melok mencolot-mencolot. Gak toto. Wis ketok iku wis jelas nek gak tertib ya gak nizam, wis ngono tok. Oh omongane gak tertib. Nek wis gak tertib ya wis diselesekno nek tertibe dhisik. Sing penting nizam. Oh ndak bisa. Ndak bisa. Karena ada pada titik tertentu itu nizam harus tertib. Nizam ini harus tertib. Sembayang ono tertibe dhewe. Dikawiti takbiratul ihram, dibungkasi salam, tertib. Sampeyan melanggar aturan ini hilang.
Nidhame gak berlaku. Masa wudu ping 1000 sembayang ngomong pisan tapi nek sembayange model ngono ya gak kanggo. Wudu 1000 tidak akan bisa menggantikan satu sholat yang tidak tertib. Nggak ada substitusi. Kenapa? Karena nidham ini sudah konsep tertib yang berbeda-beda, tidak saling menggantikan. Tidak saling menggantikan. Fi jami'i aqwalihi ditata teko omongane dhisik. Makanya arek iku masuk selengok oleh sembahyang babah. Arek cilik-cilik ngomong Akbar noleh koncone tapi mek ngomong subhana rabbiyal azim wa bihamdi tola ngene babah sih. Akwal dulu. Karena begitu akwalnya ini tertib, pada suatu saat afalnya ikut tertib. Melo. Tapi nek ditoto afale dhisik ya meneng cep iku wis gak lapo-lapo ngene. Nah, konsep muqtadan ala nidhami wa tartibi fi jami aqwalihi wa af'alihi ini disebut sebagai ketaatan kepada proses. Guru kula ngarani yaiku nak sing diarani istiqomah. Dadi istiqomah niku dua komponen. Satu mudawiman alal amali, ada unsur kontinuitas. Yang kedua muqtadan ala nidhami wa tartibi fi jami'i aqwalihi wa af'alihi. Ucapannya dan perbuatannya mengikuti alur dan tertib. Jadi ya urut, ya runtut. Ya urut, ya runtut. Wakil ya wakil ae. Aja sok kemalan macak tadi ketua. Iki duduk bypass. Lho ngene iku muqtadan ala nizami wa tartibi. Makanya terus yang ketiga masuk wa'idan. Konsep taat kepada hasil atau konsep taat kepada output. Wa'idan yanfa'u nafsah. Ihsan. Mencoba menumbuhkan kontinuitas manfaat bagi diri sendiri. Ya enten kontinuitas sih. Soalnya ono wa'idan. Wa'idan yang mendahului fi'il mudhari itu sebenarnya bermakna kontinu. Moro iso ngene lho, moro iku berarti mari ngono moro kedua sing moro pertama gak ilang. Moro iso ngadeg, moro iso mlayu. Ora berarti nek wis iso mlayu terus gak iso ngadeg, ora. Moro yanfa itu kejadiannya baru saja dan berjalan. Nah yo wingi moro-moro ngadeg, saiki moro-moro mlayu. Lho, ini wa'idan. Padha wa'idan lan moro-moro yanfa'u. Dadi manfaat nafsahu ing awak dhewe. Jadi menumbuhkan kontinuitas manfaat bagi diri sendiri. Wingi-wingi durung nemu. Sembayang ya wis sembayang oleh pegel sing dirasakno pegel. Mari ngono tak rasa-rasakno aku nek mari sembayang iku kaya ayem mulai nemu. Yanfa'u nafsa. Baru tambah suwe semakin apa isih mengental. Aku nek gak sembahyang kok kaya ya apa ngono kate metu kaya bingung golek anak enten nggih. Nah ini wa'idan yanfa'u nafsa. Menemukan kerinduan terhadap kontribusi. Menemukan kerinduan terhadap kontribusi. Bahasa Inggris passion. Lah apa sih rokokan? Ya wis sembuh. Kaya keren ngono aku nek wis langsung kayak lanang paling gandeng dhewe saja. Passion toh. Passion. Tadi itu positif. Kenapa? Orang jadi cerah kok wajahnya. Wong orang langsung gandeng yang guyang. Ya positif, nyawa kan. Arek iki ceweria padahal gak. Asli ini terbawa dari wa'idan yanfa'u nafsa. Ketika kita sudah menemukan passion pada apa yang kita lakukan, maka Allah akan menumbuhkan manfaat yang berkelanjutan. Baru ketika manfaat yang berkelanjutan ini mulai menjadi sumber manfaat bagi orang lain, wayan fa'u ummata albir. Ya konsep ihsan. Konsep ihsan itu adalah menumbuh kembangkan manfaat bagi diri sendiri yang kemudian tidak terasa manfaat itu bisa dinikmati oleh orang lain. Niku ihsan. Nah, ihsan niku durung albirru sakjane.
Karena albirru itu totalitas. Dikekno kabeh. Aku lakoni ngene, manfaate tak kekno kono kabeh. Makanya wong donga nek terus kabeh dongane dikekno nanggone orang tertentu tanpa dirinya mengklaim untuk dirinya sendiri. Sakjane niku konsep albir. Nah, terus sing ngarani tahlilan bid'ah kudu tak kawop lah ae. Wong dilatih albir kok cik angel. Ya ngene lho carane konsepe mbek wong tuwa iku. Kaya wong tahlilan. Ila hadrati kono. Ono ngeklaim kanggo awake dhewe mboten enten. Nggak ada Fatihah untuk diri sendiri itu nggak ada. Nah inilah konsep albiru tak kekno kono. Imbal baliknya ya diwehi wutuh karo pangeran. Ngoten. Diwehi wutuh karo pangeran. Makane waidan yanfa'un nafsah wa yanfa'u ummata. Orang yang bisa menerima hasil apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atas apa yang telah dia lakukan, maka orang ini disebut sebagai orang yang tawakal. Dari tawakal ora mok sekedar pasrah bongkoan mboten, gak lapo-lapo blas yo kemaplok iku. Gak tawakal iku encene amales nyambut gawe. Wa idzan yanfa'u nafsa niki lho sing diarani napa jenenge tawakal. Tawakal itu adalah orang yang bisa melihat berada di mana posisinya dan terus berusaha untuk mengembangkan itu. Tawakal. Jadi sakjane konsep telu niki konsep progres. Saiki iso 4. Meni mesti sini iso 6. Gorong kuat papat sih, gak apa-apa. Terus engko suwe-suwe kuat, mau papat rek kenanggung 6. Mau 6 rek nanggung 8. Mau 8 rek nanggung 10 gak kroso suwe tambahke. Akhirnya krono sembayangi tambahke mikiri. Mosok sembayang tok, wiritan. Tambahi wiritan. Wiritane tambahke akhirnya mikir kan tak kirimno bapak, tak kirimno mak, tak kirimno kini, tak kirimno. Semakin berkembang. Pertama yanfa'u nafsah, lama kelamaan pasti yanfa'u ummata. Ketika kamar mandi itu penuh dengan air, maka pasti kanan kirinya akan ikut kebanjiran. Konsepnya lak ngiseni jeding toh. Nggih ya. Tapi nek jeding niki sudah meluap, maka tanah kanan kirinya jeding melok teles pisan. Tapi konsepnya tetep ngiseni jeding. Boten nelesi tanah jabone jeding boten. Ini konsep bermanfaat bagi sesama itu dimulai dengan bermanfaat bagi dirinya sendiri. Nggih, pun niku mawon Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hitungan ya. Gimana? Apa nih? Ya weh, Allahumma sholli ala Muhammad. Ndi kang daya jari ini?